Asik Jok, tenang aja. Oh asik, masih foto. Iya, aku metu mayo gak ada sih kejak foto blas. Untuk segenap keluarga besar hadirin, aplaus untuk Niken Salindri. Iya, asik. Ya, asik. Ana sing kudu ngadeg, ana sing jongkong. Nggih. Mlaku teko nganti. Anjene kebacut. Rene aba-aba blas kok. Delek nang nggonku gawuri kono. Lah sampean yo ngono arepe nyeluk aku ki konfirmasi sih habis ini Mbak Niken naik. Lah ora ke mau ki Pak Lurah iki sik foto-foto terus mari ngono ki sik dikruyuk arek ibu jan ra ngerti. Niken Salindri, Mbak Niken wis sampe ngerti ra sanggulku dijambak-jambak lho iki mau anggite masyaallah. Sing kebacut sing njaluk foto wong ngono aku ya gak gelem foto ya. Iya mangkane padahal foto karo iki kena digeden den tikus. Ora ngerti sampean ki nek kasiate padahal. Iya. Lah foto mbek aku paling ya mek dige pajang story ya toh. Foto karo aku. Lek foto mbek sampean kan tikus padha wedi. Iya. Iya. Alah. Ganteng ngene kok weden tikus. Wis gak apa-apa tikus-tikus dedek pokok gak kucing. Lah nyapa? Lah emangnya nyapa lek kucing? Bagi gawe medeni kucing pisan dadi tikus sak kucinge wedi karo aku ngono lho. Alhamdulillah kita bisa sowan teng mriki. Iya. Umume wayangan ki jam piro lek niki? Wayangane jam 3:30. Oh, 3:30. 3:30 engko subuh engko wayangan. Oh, berarti ki los campur sari sih. Los campur sari sampean tok iki engko. Oke lah. Iya, wis. Ya, wis kepethuk. Aku kate nyanyi apa? Coba bintang kecil yo gajah-gajah, keburu narik cilik-cilik iki lho. Timbangane nganggur. Iki adewe iki ning kene sowan teng daleme Pak Lurah. Pak Lurah Haji Haryono. Haji Haryono yang mempunyai acara tasyakuran Hamli, termasuk tingkepan. Oh, begitu. Mbak siapa? Mbak Loh, Trista. Aku gak lali. Awakmu gak lali wong kok kene biyen kok kene. Nah, iki biar panggung nduk kene, saiki nduk kene. Oh, aku tahu ning kene. 7 wulan sing kepungkur sampean nduk kene. Berhubung bulek iku lho. Sing tuwek iku gak ero sampean biyen iki kok saiki njaluk maneh gendro. Kaya arek cilik kosel-kosel. Matur sembah nuwun nggih. Uti kok boleh? Uti sampean aku ya boleh wong bendina kepethuk Ya Uti, terima kasih Uti, sehat selalu panjang umurnya. Sopo sing iki hamil namanya, Mbak? Dokter Trista Mista Istisiasyah. Mbak Nista. Mista. Lah yo Mbak Nista. Trista. Wes sakarepno kan aku gak rojane. Lah yo Mas Nista dan juga Mbak Erik. Mbak Nista dan juga Mas Erik. Nek giwalik ngono kegedan arek guwedhe mosok dadi wedok.
iya ya maaf toh. Mbak Nista sama Mas Erik. Ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga sehat selalu, semoga lancar sampai dengan persalinan. Semoga tidak ada halangan apapun dan semoga tidak ada orang ketiga. Orang ketiga maksudnya? Itu orang ketiga itu setan. Oh, setan. Iya, setan yang Muga-muga kan mengujuk-ujuk. setan wong lur-luruan tok ngono lho. Iya. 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 Sing ketiga anake gak apa-apa. Anake gak apa-apa. Iya, wes yo nyanyi yo. Wis nyanyi ya timbangane kon nganggur. Iya, selak wengi iki yo. Selak wengi, engko mulih jam piro yo an? Apa? Wes. Itu siapa? Apa? Arek ki nang gendaan oke kene. PN-e. Ki kok nyanyi rene gendaan bar arek musik e. Ora gendaan congore. Alah. Wong aku lho tekon nyanyi lagu apa sih? Wis dikirimi lista gorong iso gendaan. Oh, tak culek kon ya. Beke. Apa ya? Apa ada permintaan apa, Ibu? Sing halus sik wae lah. Lho apa Mas? Moro-moro tas. Sik. Aja kuwi sik. Anu sing halus-halus sik. Lamunan ya. Oke. Ben podo-podo iso, ibu-ibu ben melok nyanyi yo. Tepung kanji. Cimoy gelem, Pak, Cimoy alus soalnya, Pak. Sampeyan sing nyanyi ya, Pak ya. Oke. Bersama campur sari apa? Kembange jagat. Kembangnya jaga. Alhamdulillah. Sudah nggih? Sampun nggih? Ampun. Dereng. Sak seneng kowe piye? Ya. Yuk, kita nyanyi lagi. Aja akeh-akeh lho Mas, iki terus enek saweran akeh mau lanjut mbek meng papat. Kita ganti lagu. Ya Allah Pak Bos. Joko lho. Pak Joko. Iya Joko iku. Hah? Joko-kondo lek bojone 5. Lho ibuke buanter lek ngomong ku. Niken, Ya. aku mau Bapak Kepala Desa. Oh, Bapak Kepala Semoga Desa, tahu. Pak Kades, Aku, nggih matur ya, sembah nuwun. ini untuk Mbak Trista dan juga Dokter Mas Erik, Erik. ya dipersilakan naik ke atas panggung. Naik ke atas panggung. Ah, benar. Karena ini kan di acara ini nanti juga dilanjut di Limbuan ya kan ya. Ya, terima kasih matur suwun. Mungkin Nggih. sampai esok pokoknya enten ono kabeh yo ya. Enten ono kabeh Pak De ya. Ya, ini kan kudu Limbuan yoan, tenang ae. Ayo monggo. Monggo Mas Erik. Wes gak usah disepoti. Gak usah. Gak usah mandak dedek deh. Selamat malam Mas Erik, selamat malam Mbak Trista. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Ini kalau boleh tahu sudah berapa bulan? 4 bulan. Oh 4 bulan, alhamdulillah. Cewek or cowok? Belum tahu. Oh iya. Aku 9 bulan. Ini berapa bulan Mas? Saiki tambah 11. Oh ya tangannya itu. Ya Allah, cek cemburune ya mbak aku. Ya Allah, anggap aja aku adikmu ngono mbak. Aku tidak hobi untuk merebut laki orang ya. Ayo mbak. Hah? Loh, merebut Joko sing sangat kaya raya. Iya. Apa mbak? Ada permintaan lagu apa? Apa yang? Jangan ya Allah, manten anyar sik sayang. Engko manten tuwek ya wis Pak Mbok. Iya, Mbok ya. Jangan banter ya rambutnya. Apa?
Sing happy. Apa? PP apa? Itu? Iya. Gue Mas ya. Bisa nyanyi Mbak? Masih? Oh nggak bisa. Oke. Nanti joget aja ya. Langsung. Mumpung sene kene. Oh. Ya berarti mudun se ya toh, terus ambil tarik tunai terus munggah neh. Iya. Apik ngono ku ya. Rencana ngono ku apik. Iya. Dadi mudhun dhisik, tarik tunai langsung munggah maneh. Iya. Ki opo Kan gak duwe? tau entek. Napa? Oh nggih. Ya, ini Bu Hajah Karminah karo Ibu Lurah. Oh, oke. Ya, Ibu Hajah Karmilah. Dah, Karminah. Oh Karmina. Karminah. Ibu Hajah Karmina kali Karo Ibu Sri Jaini. Ibu Sri. Ya, Ibu Lurah. Monggo. Bu Lurah. Ayo Bu. Mrene Bu. Ya, gak nggo dhuwit gak apa-apa. Sing penting happy. Ya. Yang Sing- penting happy. Gak ngono. Yang penting duit aku. Loh, katanya nggak bawa uang nggak apa-apa. Yang penting Ya kita gak nggo happy. dhuwit gak apa-apa, apen-apene ngono lho. Nek dhuwit akeh gak apa-apa dah ya. Ya, iya. Pokok nggawa tas ya. Gak Nang usah, tas kan wis. isine. Gue tes lek kono isine. Alah. Aku nyawang niken iki nggo TV karo nggo kene iki siji. Kenapa Nek nggo bedanya? TV eling gedhe ngono. Saiki nggo kene cilik ya. Malahan Ha iya. Bobot Masih. piro kan? 70. 70. Lho padha barek bojoku 93. Ya gak podo. 93 kok bareng. 70 iku lho. 70 barek 93 kacek 33 ae sih. Kok Ya iso? gak podo. 33 iki abot ya. Kacek kentol tok. Oh berarti Ayo, Bu. kentole bojone sampean gede, awake cilik. Iya sisian beri-beri. Arek iki. Ya karo gede kan. Oh kak, iya makanya kentole tok sing gede, Iya, bendino dure gelek- cilik langsung. Iya bendino gelek wedi soalé dadi ya kentole gede. Oh wedine Ayo, Bu Lurah, monggo. wedine nang kentol. Heh? Wedine nang Lho kentol. iki gak rada ndukur dhek wedine mek sitok tapi rada ndukur dhek kan. Oh wedine nang Wis popo. aja bahas wedi kan aku yo deg-deg ae kan. Ayo rene, Bu. Nah, Monggo, bawa Bu. tas karo tenang ae. Wis kono Iya, garapen iya. aku gak melok-melok. Inggih. Waduh, niki Bu Lurah. Bu Lurah niki. Lek niki Bu Camat. Saestu Bu Camat. Gelange pating terontol ngono. Bu Camat nggih. Matur sembah nuwun nggih. Bu Camat Bu Lurah. Napa lagune napa? Taman Juruk. Oke? Taman Juruk. Monggo. Kasuwun Dik Niken jumeneng Dik. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Dik. Inggih, ngaturaken tepangan riyen. Lah, kula nate nderek jenengan apa mboten nggih? Wah, wis tahu bolak-balik kok. Walah, nggih bareng. Tapi Lali, Pak. jarang ikut wayangan. Hari ini spesial. Campur sari mawon. Oke, campur Oh, sarian nggih. mawon. Alhamdulillah saged kepangin jenengan malih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Amin. Amin. Pun Pak Lurah yang tuan rumah Pak Lurah namine Pak Haryono. Pak Haryono, mugi-mugi nggih sehat selamat wilujeng. Bin. Rezekine kathah barokah. Amin. Nggih ben taun nanggap nggih Pak nggih. Ojo ben taun ben bulan udah Oh kan. benulan. Iya rencana iki malah
Nggih, Saulan amin. pindho iki. Oh, saulan pindho. Iya. Nggih, nggih masuk akal. Iki nanggape ya dalange Didi bintang tamune Niken ngono kok. Amin. Nggih, Malah amin. iki sok yen lahir kakung yen lain lanang nanggap wayang maneh iki Nek mestine. cewek Cewek ya nanggap wayang. nanggap wayang tapi gadik Niken dalange dok. Duh, ya apa? Napa Pak, enten pamundutan apa mboten? Pamundutan ana sumanding. Waduh. Mboten sing Ono. halus-halus riyen. Napa manut. Manut yen. Iya. Manut lagune. Napa sumanding napa bawa riyen? Dalem Bawa riyen apa sumanding? monggo manut Mbak Niken manut. Langsung mawon Umpami ya Pak. bawa napa? Oh, bawa megatruh mawon ta sing anu saklit. Lit. Pelek Slendro. Hati-hati Pak. Hati-hati. Oh, ya wis nek sumanding ae. Oh, Kayak ndang iya. Barber ya Pak ya. Ya, barber. Ya. YouTuber gak di sapa sik, Cek. Iya, halo YouTuber. Ini teman-temanku semua Pak Lah iya YouTubernya di itu. sapa sik ado-ado kan Gojek. Nggih, saking Kediri. Oh, Kediri ado-ado Kediri. Mas Aldi, Mas apa iki jenenge? Mas Jarwo, Mas Jarwo. Sapa jenenge iki? Iki lho. Pak Ijo, ya Mas Pak Ijo. Apa sih teriak-teriak? Gak suka deh. Terus ki sapa Mas? Sapa Mas? Sukron ya. Semandingan. Nggih, Pak. Ya. Duit kalian jenengan apa pripun, Pak? Aku gak apal ya kan. Kowe cinta tak terpisahkan apal aku. Jane kepowe iki duitane iki. Napa lagune? Ya sumanding cuma gak apal aku wis monggo ngono Nggih, sih. nggih bar sumanding to, Pak. Jenengan Ya. ki apale napa? Aku Tali yo- kotang apa-apa? Aku cinta tak terpisahkan nek iso Siap. kowe kan. Bunga Mas, sumanding Mas. Sineksen bulan kekancari ratri gurit jagat bareng kawan. Sampun Pak. Sik tak kena. 40 juta rek sak Oh, lakon. 40 yuta apa sak ngrogoti genset apa piye Pak? 40 yuta. Tinggal Wah. das, tinggal das. Meninggi-ninggikan sama niki. Iki jarang lho kalau melok limbukan ono gagrag Jawa Timuran. Oh nggih ya Pak, kula ngantuk Pak, motoku kayak dipulut ngono lho Pak. Ono LTK piye? Hah? LTK. LTK? Iya. LTK what? What? Lem? Lem. Oh. Oh, ngertiku lem G Pak. Sekuatir tak jalukno tambahan Pak Lurah kok kan. Ya, Wis gak usah Pak. gak usah ya Pak Lurah usake wis. ya. Pak Lurah wis babuk. Dorong, Oh durung. dorong. Endi to? Kandhane motoku lek yahene burek kok. Loh, dada-dada Oh iku. iya, halo Pak Lurah. Sawerane Pak Lurah. Ora usah mbak Pak Lurah, penting sesuk nanggap maneh Pak Lurah. Ya. Ya Pak Duet, ya. Ken? Napa Pak? Cinta terpisahkan Ya. iso aku. Gak apa ya? Cinta terpisahkan nih piye Pak? Reve. Pripun? Repe sing Jabin jenengan anu, ralse. ralse. Nggih. Sapira Mas? Tresno iki tutu mung dolanan. Ya. Tresno iki Iya, dadak ngatek. tutu mong Loh. Matur sembah nuwun nggih Pak. Aja kapok melu lagu kan ya. Loh nggih mboten to Pak.
Sedongakno ono jalukan maneh. Amin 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 amin. Nggih mugi-mugi jenengan pokoknya sehat selalu. Amin. Panjang umure. Amin. Rezekine ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih mboten kapok. Gak. Seneng nggih, Pak? Seneng aku. Alhamdulillah, puji Tuhan. Sampun nggih, Pak? Salah gungkas apa piye? Oke. Apa? Mbok menawi Pak Lurah nyuwun apa kan? Napa Pak Lurah? Mas Erik pun tilem kok. Yuh, biyo. Napa? Apa? Mutiara. Mutiara nggih, Pak? Nggih, mutiara aja. Aja. Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Aduh, yo gak iso, Pak. Gen Z kok rondo gantungan, Pak. Mangke mawon kali sinene kembang jagat, nggih. Nggih. Mangke mawon nggih, Pak. Mangke Niku mawon, sini kan riyen nggih. Kula dereng rondo e. Aja sampai maksudnya. Spesial lagu terakhir. Engkaulah mutiara itu, rela ku selami di laut biru. Ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya penggemar wayang kulit, sugeng dalu wonten Cakjo, Pak Ros, aturaken sugeng dalu, Pak Ji sugeng dalu. Kali wonten sinten mawon Mbak-mbak, monggo dibantu. Nggih, wonten Mbah kula, Mbak. Mbah Lasmo sugeng dalu. Oh. Nggo supporter balas mo lho. Nggih, lho, niki griyane. Oh, nang kene. Nggih. Ya. Wonten Bapak Rusmin. Nggih. Pak Carik Jedong. Mas Andri sugeng dalu. Ini rombongan dari mana ini? Dari Sudo. Dari Wotano ujung Sonje. Oh nggih, sepeda sing diparkir saged dipendet Pak, dibeto maju saged. Menawi wonten sepeda sing diparkir monggo saged dipendet sepedae. Ya, ninggal katresnan ya, Nduk. Nggih. Monggo Mas Jeman. Grup saking Semampir nggih. Kok sinten ing kami gak mau nyuwun apa mau, Pak? Nyuwun rondo gantungan. Rondo gantungan. Go iki Pak Jamin. Pak Tamaji wong sing elek dhewe sak siping iki ya rawuh nyuwun serampat. Nggih, walang kekek nggih. Umpami serampat mandhap rondo gantungan pripun, Pak? Nggih. Nggih terus Pak Dalang. Ya, mayar rada rene ya. Oh nggih. Pak Jamin mriku. Ya. Serampat mandhapi rondo gantungan Pak Jamin. Matur suwun Pak Jamin. Monggo Mas Yun.
Dinda karo sapa? Taskia. Ya, enggak. Terakhir lagu Lilo. Terakhir terus Resukis. Ah. Ke grup Pak Sodik Sangkar matur nuwun. Saka Oh,
apa jonggrang ora ana sayange tumaratanku ora apa-apa iku jaman wong bangun tresno nanging aja tinggo sak bendino mangko mundhak dadekno perkara Sada aira batine wis manunggal rasa pamuji
Rayu Sekare Sri Karong Sikeng rong gendinge suara sikra lan mantesi kendengane kancang ngalami katon kanggo tansah melangon irama sikra lan mantesi kadangane tansah ngangelami karya sing tansah
kulite iki. Iya, anyane sampean Pak, sampean mah gak oleh ha. Iya. Tenang ae. Aja. Lho, iri sampean lo lanang kok ngekeki lanang. Ya sampean wong wedok iki dibelanjani ngono nyekel dhuwit Pak. Pak Lurah iki piye? Ya. Iki mang kurang titik tak laporno polisi ya. Napa? Ono Pak Kapolsek Pak Kapolsek. Wong barang kok kono aku nelongso jare. Nelongso apa? Kabeh kikeki nang aku gak keduman gisangan arek nontok bae aku ngono. Lho ya ndelok potongan. Lho anjane potongane sampean. Ya, niki katur dumateng Bapak Kapolsek katuran saged tumuju wonten ing panggung. Sesarengan kalian segenap kepala desa yang sudah rawuh. Ya, katur dumateng Bapak Kepala Desa, monggo dipersilakan. Sesarengan Bapak Kapolsek, monggo dipersilakan untuk naik ke atas panggung. Ya, hadirin saudaraku tercinta, masih bersama Kembangnya Jagat Campur Sari. Ya, menurut informasi yang kami dapat bahwasanya Niken Salindri sudah berada di sekitar sini. Untuk itu kita tunggu bersama-sama hadirnya Niken Salindri nanti. Kayak Roserloke ya di sekitar sini. Kayak Roserloke sampean. Aku ki malu mari di PC. Oh, di VC. Iya. Apa sih VC iku? Apa artine VC iku? Ya diculek iku lho. Diculek mangkane PCE. PCE iku apa? Picek. Kon iku ya ngono. Ayo, ini Bapak Kapolsek dan bersama teman-teman Kepala Desa sekecamatan Balongpanggang. Ayo Duk, rambutan aku wong lanang gak ngeramut ngene-ngene iki. Diramut dan iki ramut-ramutan ngono ta Mas? Kok diramut? Nggih, selamat malam Bapak. Bapak-bapak kepala desa. Nggih, ini Bapak Kapolsek. Selamat malam, Pak. Nggih, salam mencek mboten salah paham nggih. Nggih, niki Pak Lurah Doho. Niki Pak Lurah mana? Brangkal. Pak Lurah lali aku. Minggir nggih. Pak Lurah Banjaragung, Balongpanggang. Terus dapat kalian Bapak ndi babat. Nggih niki pripun Pak? Sekedar informasi bahwasanya untuk pengunjung yang membawa sepeda tolong dirapikan di tempat parkir yang sudah disediakan. Sekali lagi untuk pengunjung yang membawa sepeda tolong dirapikan ke tempat parkir yang sudah disediakan. Terima kasih. Oh iya Pak, Bapak nyanyi ya? Pasti ini wes kulino nyanyi wangi. Oh duet, lagunya apa? Duh, mau duet mau solo nggak apa-apa, terserah. Oh cincin kawin. Apa iki gak sida dilamar iki, warung cincin kawin. Apa ayo? Loh, lah iku mung sampean oleh ide teko ndi nek gak iso kok diomonge. Halo, nervous ya sampean. Arjun. Engko iso dhewe, engkan dan jari repot engko sampean iso dhewe, engko tak uruki Pak Pen, Pak tak uruki. Oh, Arjun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Didik ya. Pripun Kang Mas? Aku kepethuk arek ngene-ngene iki ndruwedeg temenan, kok atiku yo dak-dik. Iya ya beto karo sing ning omah. Iki, Ya beto karo sing ning omah. Lho sing nggo omah gak ono saiki, nggo kene kok. Oke ya. Nggo omah gak ono, nggo kene. Nah, ojo banter-banter. Gak apa-apa ta lah Mas kok. Enak ngene iki awet enom jenengan Mas.
Mas. Kok iso awet nome? Terus pripun? Rambut tambah putih ngerintih ae. Lah iki. Dele, ojo kebuka. Iki brengos apa serundeng sih Mas ajakin pean. Brengos apa serundeng ngono ku? Iki mang tak kei uli. Uli. Mangkane kok rada-rada Duk, letes. iki dhewek rene iki sing nekakno Pak Lurah Haryono. Pak Lurah Haryono. Iya. Termasuk dhewek ditanggap ayo dihormati nduk ya. Kudune nggih ngoten lho Mas. Iya. Kesiang waujan masalah wong. Mosok? Bloboh wong ngene Mas. Mosok? Heeh. Aku belas ya. Saking blobohe lho ape kok durung munggah blas sampean. Gak. Wah, iki ya, iki yang paling bagus ini pertama kali ya munggah nandur panggung dihormati Bapak Kepala Desa. Nggih, Ya. tuan rumah. Bapak Haryono, Ibu monggo dipersilakan naik ke atas panggung dulu sebelum nanti juga naik ke atas panggung bersama teman-teman iya Kepala Desa yang sudah rawuh. Yang Ya. sudah rawuh. Ayo, Cak, sapiro Cak? Mas, monggo Mas Rebut. Yo Pak Kades monggo mriki Bapak Haryono juga Putri Jenny monggo sampur panjenengan monggo mriki monggo sesarengan iya Pak Haryono. Saja elek sing nimbalin jenengan niku mboten pati krasa ngono lho Mas. Gak krasa? Sing karo sinden sing nimbali. Kaya lek Oh sinden nyoba ngomong iku nyoba apa, rada Mas? rene. Kula niki mboten saya. ketingal lho ketentengan iki apa sih Mas iki wit apa to sajake? Ketentengan di. Iku lho Mas. Iku cagake terop iku. Tolong jenengan ketok rumiyin apa? Ayo. Sak pinten Mas? Sak piro Mas? Ya. Bapak Abarion. Asik. Monggo. Nah, itu ono, Mas. mriki. Asik. Samarasibangan. Sekalian Bapak Haryono. Dokter Trista dan juga Dokter Monggo mriki. Oh iya. Monggo Dokter mriki. Erik Satrio Adi Prabowo bisa naik ke atas panggung. Iya. Yeay. Bapak Haryono. Duk. Alhamdulillah. Mangkula lek sing nyeluk ngambene sinden ngono mandi Mas. Makanya celuk ono dhewe aku tak minggir kok. Alhamdulillah sekalian umi sekalian putra putrinya ini wilujeng dalu abah wilujeng dalu umi masa Allah cuwanti kaya aku loh Mas. Mbak Mas Allah selamat Mas Allah mugi-mugi brosat-brosat nggih Mbak amin dan ketularan ngono laku lho tapi rondo lho terus aku bobot karo sapa lho rondo ta Mbak sampean iki sindene kembangi jagat iki rondo kabeh gak rondo gak dijak sing duwe bojo dikon pegatan dibandani kok lho Bun jenengan kok guyu niku guyu napa niki estu kok nggih jenengan nyuwun apa Mbak mungkin abah nyuwun apa loh ndak tahu lagu kula bagian bendahara mawon nganten nggih negara angin negara langit loh Mbak Mas negara langit loh Mas Mbaknya mau nyanyi bareng-bareng kita dua lindri Getok Lindri dan lak gitu joget aja ya bersama dua lindri iya Niken Salindrinya masih di perjalanan nanti datang pukul 1:30 malam jadi jangan ada yang pulang nggih Bapak Ibu nggih ampun kasupen wedhuse ditaleni Mbak nyapa kerduse